Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum. No. Wah. Dan rapat mengenai ngaruh ini. Wah, sini ada gonggong. Cocok. Nah, suara ana gak dijak ki piye to? Hah? Ora gelem banget. Mbak Pita dhek. Orang tuh mulai kan loh. Lho lah tuan rumah aja mau wijet lho. Ada wijet. Duduk sana, duduk sana. Ayo foto iki Pak Lue. Lah separo sak mene lho iki sak ban poso ning kene. Ganti cok celengan guys. Baik cok celengan baik. Kita ora dukun teko tapak merah kae iso. Koyo untung yo. Walo. Walo. Yes. Kita apa lagi? Digang di kolak. Halo. Digawe jenang. Apa jeneng? Apa dideplok? Apa kuwi jenenge? Nah, gedodor. Senengane jenenge sapa pas dia dijangan. Loh. Yo. Jangan yo enak. Kan anu insyaallah. Wah, lha iki to. Duh, ayah dadakan. Nek gorengan. Nek dolan karo Mbak Indra. Tahu tahune kuwi lek. Tahu iso kuwi. Tembelnya mulai dijak makan bakso padahal sehingga lo yang mulai tak jatuh yang anurah gelo lo koyo anu cuy bocah seperti gue lo nah sekolah saja anu tau menanan lo nak mikir sekolah anu dikoyo mumet tangan ya apa-apa ya saya orang ngomongin sing elek. Kendang di tandangi walue. Mau undangan guys, undangannya ke rumah walo. Nah, kamu mas, ini kisah. Masalah ngarep kan, undangan masalah ekonomi. Ekonomi kan tempat tinggal. Kenapa nak tahu bisa lagi? Kan nggak usah perlu tahu ini. Cuma kan jam setengah itu sudah sekolah, cuma ngantuk. Eleng sing sampeyan Pak Peno nandur sik ya sampe kumpul-kumpul ya yo. Nek wong kuliah lho kan iki coba. Iku isine to, nandur iki ya kakek yo. Bukan biyen boleh nandur walo isine. Oh, ngono ta. Yo ta wae gak bayu gak gak urip ta. Apa pernah wite? Nandur walo ning Jawa. Jero ning omah. Nek pekarangan apa kosong walo le. Pegalan ngono ora apa-apa. Mungkin yang persil mbak Ram, api ini babatan si Mbak Putri kau nandur nunggu sampai yang dua kubuk nang. Turunan sih ketepaan rezeki unik kule. Dipotong piye dadu? Delamo rumah mana ini, Mas? Zaman pamit piye? Ya, Pak. Ini mau
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wae lah iki. Beres. Delak absen lagi. Delak absen lagi. Nah wis takon gangket mau orang teko-teko kini ndi wae. Nah, ini apa mau Pulau Ayu bareng? Oh, kamar malah grup Yasinan yang kono. Oh, masuk masuk masuk. Allah. Akhirnya apa? Kayak kolak. Coba lo grup Yasinan mana? Grup yang Jumat. Berarti malam Jumat enak jadwal deh. Hmm. Kok yo malam Jumat saiki? Nah iki malam Rebo, Mbak. Pengajaran ning kono to? Perang dino lho yo. Jangan ae mending jangan. Hah? Jangan. Kae mulai hari istimewa jenang. Oh, apa sawal? Suro. Hari-hari wis. Wah, akeh lalu iki. Full. Oh, gak dipotong toh bunga pandan ini. Entah ini lho kan jebuk di Wikipedia toh. Tidak betul Anda itu. Wah, yuk kolak ya. Tak cek sih. Ngomong kelancuran kan aku sih. Oh, ngono ya? Ya, wes enak, wes enak. Ngomong ubi madu iki gitu. Bun, lek ubi madu ke wae cilembu, iki labu ya. Oh, ya. Sendok eh, Sitin. Oh, iya. Minta tiga sendok. Iya, labu madunya. Dah. Aku tangan kiwa gak apa-apa ya. Gak apa-apa kami. Aku nyekel kamera ya. Amit, amit, amit. Amit, aduh. Ibu, bu, bu pijet. Amit. Nge. Nge. Apa? Romantis ya nggih kok lagi ya. Iya. Wah, mangkoke masuk. Dan. Panas, panas banget ini lah. Enggak terlalu, enggak tadi. Mantap. Iya, maduan nih. Maduan Mas, padahal sedilut iki mau. Katanya aku dosong. Ayo, mau. Piye, enak rasane? Enak, guys. Waluh, wong urip wis sampe ngeluh mangan. Filosofi ini teko waluh, wong urip aja ngeluh jere mantap. Masuk. Masuk kata-katane. Masuk Pak Gowo. Kata-katane. Sajane. Seblok-sebloke kuotane 75 kombo loh. Loh, kuotane ora diisi. Waduh. Yo langsung mendino kata-kata nih. Tradisi mana yo? Nih kayak muncul ke permukaan. Nih grup gak muncul. Nih grup gak muncul. Sampai taman pancing sampai nyanurat kok. Member baru senggelar tiker komplit loh Wisan. Lah kok kata-kata pelanggaran. Monggo Pak Tek. Kurang kuat. Ya lagu itu jatuh.
Bro, inilah jenenge kolak malu. Nah, Pak Pogowo malah ngonten nih. Kene ngonten iki kurang melok ngonten. Ini malah tabrakan kontennya. Apa dengan Pak? Ya. Eyalah, ki mau kene maksudnya tuh ngomong ngono ki mau. Eyalah, ya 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 ya. Kau ini blangkon. Lah ya kau mau cocok kau ke kau kok blangkon ini kau mau balik. Lumpur, mungkin mau kesuwen aja lo. Enak manis. Oh enak manis. Saya digoreng licu-licu warna 6. Ya malah dia udah panas. Pak Suwa kan lebih menul-menul ya. Macam-macam kue. Enak ya. Cemplung es batu ya. Mantap. Eh. Ramu dhewe wae dijeluk kok panas jadi pangan. Ya ono kuwi wae oleh-oleh kesusu. Lorong pintas diculik. Tahu wale. Nah, oleh-oleh. Rasane urip aja sampe jempale. Percaya dina iki mau. Pak Blangkon ra ya. Emang emange Mak Drame tau nganu, tau masak walo ning kontene. Hancur. Yo rotok nganu lah, Pak. Rotok telat sithik ne. Genep 10 menit kasne ya wis mumur. Berarti sing kuwi. Ya kan? Berarti sing kuwi. Uwi ning pedesaan ne. Ning kampung-kampung, Pak. Tapi ning renon ngeteng ene wong dodol anu Pak. Apa kasih didange mbote? Mbote. Mbote kae. Nah yo. Kuwi sing bergetah kuwi lek ngopeni lambung. Kuwi, aku sing geng suwi gak main Garut bareng lho. Paling nek kuwi jane. Paling sing mandu anu dawa kuwi lho. Bili. Bili. Bili sing dawa-dawa. Kuwi kaya anu apa? Kayak biasa itu. Mau apa, Mbak? Tunggu aku.